L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona tino setu, tanggal 19 Februari, tahun rong evu rolikur, Menteri Negoro dining Kementerian Luar Negeri songko Kerajaan Saudi Arabia, kaluhur ane Adel bin Ahmed Al-Jubair, ngerawi ono ing Negoro Suriname. Ono ing papan Johan Adolf Pengel International Airport, ono ing ruangan business lounge bis keputuan karo kolega Menteri Bapak Menteri Albert Ramdin, songko Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationale Business lan Internationale Samenwerking, uko Menteri Armand Ahai Bersing songko Kementerian Financiën en Plengen kanggo hubungan bilateral. Ono ing pamblokiran 58, papan sing diarani kerap dagu, wis ketoro sing wikati banget kanggo nemu lengo lan gas sing anyar. Karo final investment decision ono ing Cakrawala, pemerintah Suriname positif banget kanggo nemu lengo songko sumber anyar iki. Ketemuan iki bakal bisa marake duweni impact positif kanggo pancasan investasi ono ing papak kapindo dening taun layanan 2022 sing wis ono ing rancanan. Zaran songko outbreak team management, pemerintah Suriname memutus ake ridiken sing ora kelilan songko omah wis dibebas ake wiwit dino Senin tanggal 21 Februari, Menteri Amar Ramadin songko Kementerian Volksgesondheid anggone maturiku ono pers konferensi ono dino Minggu tanggal 20 Februari. Uko ing dasar songko kahanan epidemiologis, kode ungu diowahi temuko kode oranye, nalikane kanggo rumah sakit, wis ora gunakake kode ireng maneh, lan uku pendidikan wis kaya biasane. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.